Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Wage 11 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer kijenan. Para adiyuswa, kodratipun manungsa mbetahaken sesaminipun. Prasasat manungsa boten saged gesang piyambakan. Manungsa tansah tulung tinulung ing tata gesangipun. Nalika Gusti nitahaken Adam, lajeng nitahaken Ibu Kawa minangka roang kang sembada, roang makarya ing jagat. Purwaning dumadi kalih ayat 18 ngendika, karo maneh ana pangandikane Sang Hyang Allah mengkene, ora prayoga manungsa iku yen ijen wae sun karyaake roang kang sembada dadi jodhone. Cetha sanget manungsa mbetahaken sesambetan kalian sesami menawi kepingin gesangipun linanggung sae. Para adiyuswa, ing tata gesang ingkang kebak kemajengan teknologi sakmangke malah ndadosaken manungsa kados dene kijenan ing satengahing gesang ingkang rame. Sedaya sesambetan lan tumindakipun manungsa dipun gentosi kalian sesambetan ingkang semu lumantar internet. Matemah ing satengahing ramenipun jagat wonten sawetawis ingkang kijenan. Nalika kembul bujana sesarengan ingkang wonten titi gegojekan nanging sedaya asik kalian HP-nipun. Dinten punika kita kaimutaken kijenan saged kita pungkasi dening kita piyambak srana mranata ngginakaken HP langkung nengenaken sesambetan secara langsung lan perunipun pepanggihan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika, bilih kawula kedah nengenaken sesambetan secara langsung andhasipun kawula kalian sesami. Awit kawula minangka titah paduka kedah nengenaken sesambetan kalian sinten kemawon. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah para adiyuswa lan anak putu kawula ing pundiya papan tansah rineksa binerkahan dening paduka. Mirunggan kalo pasrahaken lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Soekarjo ingkang wedal sakmangke nembe lan badhe nampi operasi gegayutan kalian jantung ingkang kaping kalih ing Jakarta. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah astama kusala menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka lumantar operasi punika. Mirunggan kalau pasrahaken sederek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandang sakit, kawula pitados paduka kemawon ingkang badhe maringi kegiatan lan bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ing GKJ Kabluk ingkang nembe nandang sakit, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, Ibu Supangasih Kasmari, sederek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Triyoso Lare Siena putranipun Bapak Viko, lan kawula pitados sedayanipun menika paduka kemawon ingkang badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken kawudanipun sederek kawula Rini Subekti, putranipun Ibu Partini Martono ing GKJ Pugeran. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung amrih sederek Rini Subekti inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Ibu Susmi, Ibu Iksan
ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, lan ugi Bapak Joko Umboro. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.